bersama Ramayana. Ngulon Ramayana, ngetan Ramayana, ke opo to basu duit pe. Eh, pede, jangan nanti kalau mondar ya mondar aja dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kali ini penurunan sapi korban Ramayana Muji. Ini modun. Ini mau duduk ini ayo. Apa darut? Kurang lono. Lono enggak main gede. Kurang ado. Maju sih. Oh, so atur teh. Iro di saton. Saton 50. Saton 50. Tapi awak
depan ambil duit bawah tuh. Kita dijajaran baru bikin, dijajaran baru bikin. Oh, ada nanti kalau harus joker mobil tepak kali perke ngadat iya sekali teko udangi R ngapa kiri lu masjid apa di sebelah di gudang belum tahu. Ngeri gak ada ngeri nih. Ayo ngeri. Terus ayo wis. Apa wis? Gak apa-apa. Ini apa? Gak butuh apa nih, ini beratang kok. Tertib lalu lintas. Wo, wis teko rek, iku arek-arek masang calon nang kono iku. Oh, iku arek masang calon nang kono. Oh, wis cocok aku calon. Geri, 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 geri. Oh, iku lho. Lho. Dinteni. Lho, mboten digawe mriki ya? Kang loro. Nggih. Butuh nih bos rek sama meneng rek. Alhamdulillah bosku korban sapi. Ngedunai soal Ah, kare. Kae iso kok seneni. Seneni bos aku kok. Wis tenan sampe sampe. Wah, iki bahaya ya, Rek. Iki ngono kaya ngedunno. Tadi truknya itu masalah mengenai diturunkan dulu baru dioper ke mobil tepa.
Eri si atur. Jadi gimana tu, obrak-obrak terus. Enak ya, teko yang minum gak ngerit ya. Didatangkan malam supaya tidak pakai ibu ya. Gak ngerit malam. Terus maju kono kudu ngarepno lho. Asrut ana jeblangan lho. Oke, kanan ana jeblangan lho. Terus geri-geri bre. Iya, gini. Pol. Terus. Oh. Dua orang maju tuh. Pak, wis. Ayo, sampai di bawah doper, truknya rusak mas Joli. Oh, wis. Abah Suud. Suwe iki ya. Hei. Treke mogok. Treke mogok mangani suwe. Kendean banyu. Eh enggak trek capek iki. Loh, dinten iki treke mogok. Boten lho tanggungane mriko. Hei, nyaduk, sapine nyaduk rek. Wah, sapine muring-muring. Sapine ngamuk rek. Sapine oleng. Lho, sapine oleng. Sapi ini ngamuk. Aduh. Nggih. Bos, ngenteni suwe apa nomo? Aku dhewe ya bingung. Ya opo ae lo bingung aku. Oh, iki. Iki rek putune bos sing kepengin rewang. Amun. Hei. Tenang no sik sapine. Oh.
Lo, sapi kedua melok lo gue. Oh, ngamuk sapi ini. Kalah-kalah sawan gajah lo gue. Nggih, gajahane lo gue rek. Oh, sapi ini ngamuk. Terima kasih. Tapi ini ngamuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.